Biyong. Tutuk kena anggonmu berjuang. Iya Yung, iya. Tutuk kena anggonmu mulyakno kawulamu nak. Yung Dewi Sangkra ya. Pancen nek kon bener-bener nggih melo kawulamu. Biyong mek ndongakno tok nak, muga-muga dadi selawase. Iya Biyong. Biyong wis gak kuat nak. Biyong. Yung. Walah kok becik para Yung. Durung bisa anak para Joko Berek males sing sak mesine. Para wis kesususowan ngersane pangeran Kang Moha. Ya tayung dak liwat anak para Joko Berek njaluk idi pangestu. Supaya bisa keturutan apa kang disejaya ya. Layane Biyong Dewi Sangkra. Rupien napa samestine. Krang gak bisa nerusno. Kanjeng Rama Temenggung Jangrana Biyong Dewi Sangkra Madhe Mbodhe. Nyuni dipangestu. Amuk. Kumpeno. Amuk kumpeno. Bedhe teko mburi. Londone mati lungguh. Lamun mati ana kene sapa sing ngubur? Anggur tak golek kuburan dhewe. Amuk kumpeno. Kobong dadi areng kana critane londo dipateni nek mati dolek kuburan dhewe iki nggone nundi aku dhewe ya gak weruh londo ndalang aku dipateni Joko Brek gak dadi apa menare aku iki sapa sing bayar ya wis saunggale sing ati-ati memeng awakmu. Aku tak golek kuburan dhewe. Nek golek kuburan tak nyewa ngene kono ae aku.
Alona, Kanjeng Wa Cakra. Wonten menapa panjenengan merpeki wonten madyaning rono Kanjeng Wa? Abok pancen aku kate golek awake kon ana parlune nak ya. Bare wonten pigatos menapa Kanjeng? Iya, iki aku ngadani be awake kon ta ya. Awake kon dinane iki lereno nak olehmu mateni bangsa Walanda ta ya. Lho, kok leren dos pundi? Iya, sebab dino iki awakmu kudu manut apa sing dadi kandhane awake aku ta ya. Menawi sampun kendel, Sebab ngene nak, kon mateni bangsa Walanda juga akeh para kawula sing katut padha mati nak. Kon berjuang iki ngusir penjajah Londo sing kok belani sapa nak? para kawula Kanjeng. Para kawula sing kok belani. Iya. Tapi lek pas akeh sing mati pas cilekek nak. Lah maksudku dino iki kon lereno jok dirus teruseno nak kon ngamuk karo bangsa Walanda. Ayo awake kon dino iki tak cekel ngene nak. Dipun cepeng Kanjeng Wa? Iya tak. Dipun cepeng yo. Mata Kanjeng Wa. Aduh kok Sampeyan mata-mata Kanjeng nak, gak sido nak. Gak sido tak cekel nak. Sampeyan mata-mata Kanjeng Wa. Abah duduk nak. Duduk pat meripat nak. Kok badhe nyepeng Joko Brek? Iya gak sido wis nak. Sampeyan cepeng Kanjeng Wa. Enggak nak, enggak nyekel nak. Aduh sabar nak, sabar. Kanjeng Wa Cakraning Rat. Aduh. Para kawula sampun kathah ingkang pejah. Iya nak. Dalasan Kanjeng Rama Temenggung ugi Kanjeng Ibu Dewi Sangkrah Iya. ingkang boten nderek menapa-napa katut pejah. Lho lah kula kok ajeng sampean cepeng. Iya nak, gak sidong kok dhisik nak. Iki ngene awake kon tak kandhani ta ya. Iki. Anane aku kate nyekel awake kon sebab aku ditugasaken karo Gusti Patih Sindurejo nak. Ditugasaken. Lek aku gak bisa nyekel karo awake kon nak. Aku dicopot jabat aku nak dadi Bupati. Bupati Cakraningrat. Lho, pas aku lek wis leren dadi Bupati Cakraningrat, kate dadi apa nak? Lho. Dados nek sampean mboten purun nyepeng dicopot. Iya, Lah Nak. nek saged nyepeng, Lek aku bisa nyekel awake kon tak aturaken nang ngarsane Gusti Patih Sindurejo nak. Aku petong turunan gak dicepot jabat aku nak. Lho ngene nak ya. Lek sampai aku tak bisa nyekel kon, pas aku dilereni dadi bupati, lho pas dodol es lilin nak. Kanjeng Wa Cakraning Rat. Iya nak, iya. Semangkin ngaten nggih, Pak. Iya. Menawi jenengan ajeng nyepeng kula, Iya ya nak. kula namung sumarah. Nanging sampean badhe badan kula. Badean nak. Kula enggak ada cangkriman. Nek sampean iso badhe cangkriman kula, sampean cekel soalaken kersane Gusti Patih Sindurejo. Nek mboten saged badhe, Iya nak, iya. pun Aduh. sambat ngaruwara wonten ngriki sakniki. Iya nak. Badean sing panggampang ta ya. Nggih. Ro kira Kanjeng Wa iso mbade nak jok ngel-angel nak. Lek gampang niku sanes badhean njeng wa niku. Lah iya. Abot pun dimpiak kali cagak. Apa? Ya ambek cagak nak. Nggih. Nek dipikir ya abot cagak nak. Abot cagak. Iya nak. Cagak diumpamaken anak. Iya. Empiak niku pangkat. Abot pun dipangkat kali anak. Lah iki repot. Pangkat ben anak. Nggih. Abah repot. Loh, sampean jalan Iya aja kok kok. dhisik nak. Abah iki ngene nak. Lek dipikir karo Kanjeng Wa, anak yo abot, pangkat yo abot Salah sitok sampean pilih. Mboten enten wong abot loro-lorone. Napa sampean ajenge wayo? Sebab ngene nak, lek aku abot anak, berarti aku gak duwe pangkat nak. Lah lek aku abot pangkat, berarti aku gak duwe anak. Iki repot nak. Lah nggih nek sampean ajeng nyekel kula. Dina niki sampean trima ganjaran saking astane Gusti Patih Sindurejo. Sampean duweni pajike Slangkas Gresik, Iya nak. 7 turunan. Iya. Lan sampean dados bupati 7 turunan. Iya bener. Nek iso nyekel kula. Ning nek mboten iso sampean dilereni. Dilereni nak. Sampeyan sakniki kepeksa ajeng nyekel kula sebab sampeyan wedi nek dilereni. Lho, napa sampeyan mboten mangan? Napa sampeyan mboten nyandang nek mboten dodol anak? Lho ya iku nak garai nak.
Mboten enten Kanjeng Rama Temenggung Jangrana. Iya, Sampean dadi gantine wong tuwa kula. iya sak mestine nak. Bapak kudu bisa mapaki karepe anak. Lho iya. Pini sepuh sampean. Tiang sepah. Iya. Nek sampean nyepeng kula artine sampean dadi tiang sepah. Iya. Pas sepahe tebu nak ta ya. Nggih sepane nek pun entek legine nggih to. Iya. Sepane mboten enten Wis gunane. tak ono gawene ta. Artine sampean iki wong tuwa-tuwa sembrabas kok kaya nampas. Lho iya iku apa nak? Wong tuwa ora iso lungguh dadi tuwa. Nek sampean belani kali kula, bantu perjuangan kula, artine sampean dados pini sepuh. Nyepui karo anak, nyepui kekarepane anak. Sing kira-kira perjuangan katene menggok dikencengake. Lho niku. Iya nak, iya. Lho kok sampean lajeng nyekel kula mbok dicekel saniki? Lho ya enggak nak. Iya wis. Sampean cekel pun. Ora Kula nak. ngaken. Enggak nak, aku tak belajar dadi wong sepuh nak. Pun kantun totoan kula ngerti ban bancakrane ngrat. Wong sithik. Wong sing ngerti, wong sing ngrasa sadurunge winara sekti mandraguna, ora terdas tapak palune pandesisane Gurenda. Tinata mendat jiro menter paribasane. Iya nak, iya. Ngersane Gusti Patih Sindrejo sampean wani matur. Nanging musuh Jaka Brek pun kathik gawe-gawe sampean. Padha-padha sampean kalih kula. Sampean napa kula sing mati dina niki pun? Enggak nak, aku yo gak mati, awake kon yo ojo sampe mati. Lah iki ngene, kon kudu iso gotong royong mbek awake aku ta ya. Nggih. Dadi iki lung tinolong. Ilingo nak waktu kon suwan nang ngarsane Gusti Patih Sindrejo nalika awake kon teko babat nambas kelingan ta ya. Nggih. Nelukaken Raja Maulono. Le coba kon tak ono aku nak, kon mesti dadi lang patine. Nggih. Kon tak sida membelani para kawula. Nggih. Lah reneng pancen dina iki aku nemu aral nak. Ayo tulungono ten gentenan. Lah kon tak cekel tapi aku gawe sieset nak. Sieset dos pundi sih? Sieset perkintel. Partikel. Lah iya perkintel. Partikel ngono. Iya tunggal iku nak. Ora nek biyen sampean nulung kula saniki sampean ditulung kali Lah kula. timbal balik enak ya. Yo aku yo gak nagih, mek aku njaluk roiro-ne awake kon. Ta ya. Niku jenenge nagih. Enggak, aku enggak nagih, temenan enggak nagih. Mosok enten wong nulung ajenge nagih. Iya. Nek sampean nulung niku sakniki nagih niku sanes tolong niku jenenge. Sampean ngutangaken. Napa rumangsa sampean ngutangaken tolong ten kula sakniki ajeng sampean tagih. Lah ya iku apa nak? Pun sampean pilih urip napa mati dina niki pun. Iya rekene aku yo keliru maneh nak yo. Sembarang keliru sampean niku. Iki- Pun sok manut karo Gusti Patih. Iya. Nggih nek Gusti Patih niku bener lho nek kleru. Iya nak. Iki karepku ngene, kon tak cekel minangka kanggo siasat nak. Nggih. Kon tak aturaken nang ngarsane Gusti Patih Sindrejo. Nggih. Pokoke kon wis disakseni menawa kon iki aku sing nyekel. Nggih. Lah pusaka tak gawa. Engko lek wis ana ngarsane Gusti Patih Sindrejo, aku wis gak melok duwe tanggungan. Apa jare awake kon? Lah ngene nak. Pusaka sampean lungaken kula. Lah. Sampean wangsul ten Madura. Madura, aku tetep pitung turunan dadi Bupati Cakraningrat. Kok buktine sampean pun nyekel kula. Awake kon wis tak suwanaken nang ngarsane Gusti Patih Sindrejo. Dadi aku tak elek nak le ngene. Dados kula ngeten-ngeten enten mriku mboten enten sing larang. Lah tak ono urusan apa aku wis taruh jawane. Kula ngamuk angsal. Lah sakarepe awake Mateni londo angsal. Wis bah londo kok pateni sing gedhe sing cilik sing bayi taruh jawane. Sampeyan trimo monggo sowan ngersane Gusti Ayo Patih. ngger tak suwanaken ngger. Ya wahanane bangsa Walanda kok nganti banget kurange iki piye? Telah banyak dibunuh oleh Jaka Brek. Akeh sing dipateni sawanggaling. Oh, iya. Aduh, ya Allah. Maka dari itu. Mongko Londo iku sing becik atine, sing nyukupi aku kok kabeh padha mati walah Londo kok becik. Ya. Dadi yo mati lek wong Jawa karepku ngono. Kok sampe Londo akeh sing mati kok gak kon bedili. Kesian Belanda itu. Belanda ada Nideran di sini banyak yang dibunuh. Iya. Kesian Belanda ada di sini. Belanda dari Nideran. Iya. Di bumi Nusantara banyak yang dibunuh dan Jaka Saunggaling itu bagaimana? Ya apa kok kurang ajar banget. Ya. Sak turun-turune muga aja ana sing iso sugih sawunggaling. Mlarato tompo ondong dadi sugihne aku karo kon gandeng Ya. tangan. Besok ae aku lek mati gawa nang negara Londo ya. Oh, iya. Aja sampe dipendem gone tanah Jawa. Panas rasane ya. Ya, panas ya, panas. Nanging aku ora wedi kangelan.
Aku merentake Pangeran Cakraningrat cekel ora kecekel apa jarene Pangeran Cakraningrat. Sebab dewa samono Pangeran Cakraningrat dosa marang panjenengan ingsun wani nampi. Loh iki rupane. Pangeran Cakraningrat, Engki Gusti. kepiye? Menika sampun saged kalaksanan menapa ingkang dados dawuhipun Gusti Patih Sindurjo ngaten Gusti. Dadi Senopati juga bersawang kalian wis kinalungan Cinde Jinggo. Engki. Wis nurut apa sing dari perintahmu? Engki. Lanjut kepiye? Lah menika pas perjanjian kadipun penapa nika? Wes aja kuwatir sebab aku wis janji marang jeneng sira, sawaya bisa nyekel Senopati Joko bersawang galing. Perjaya utawa kecekel kapikot kinalungan Cinde Jinggo nang ngarsan ingsun, mesti sira petong turunan dadi pangeran ing Sampang. Engki. Yo, sampai petong turunan kowe bisa dadi pangeran. Engki. Nak saiki awake aku iki kon wis ana kene tak uduli nak ta ya. Wis tak sowaнаken nang ngarsane Gusti Patih Sindurjo, aku wis tak duwe urusan. Menika kula sampun mboten gadah tanggelan menapa ingkang dados dawuhipun Gusti Patih Sindurjo. Yo wis aku matur sembah nuwun banget, anane jeneng sira wis bisa memperjuangi kaya ngene. Iki ndo disakseni kabeh. Oh iya. Menawa dina iki aku bisa nyuwanaken Joko Berak Sawunggaling nang ngarsane Gusti Patih Sindurjo, petong turunan aku dadi Bupati Cakraningrat nang Madura ta ya. Ya. Kula disakseni kabeh. Ya. Wis dan dikirimaken yang Madura ta ya. Inggih Gusti. Iya. Menika sampun cekap kula badhe nyuwun menapa keparang kundur datang. Keluar kundur menyang nanggone kapangeranan Sampang. Inggih sebab Madura sowong menika Gusti. Sowong? Engki. Dia Madura iku gak ono maneh wong. Engki. Namung gulep piyambak engki. Ya Madura sakmono gedene ora ono wong maneh. Punten sowong. Lo Madura wonge mek sitok iki wong. Nah, iki aku wis tak ro jawane ta ya. Aku mek dongakno selamat, muga-muga tak ono alangan awake kon. Aku yo dongakno selamat ta ya. Inggih Kanjeng. Ya wis aku tak duwe resiko nyang awake kon ta ya. Inggih Kanjeng. Sampun Gusti kula nyuwun pamit. Iya, Esuk aku sorry. tak balik yo. Oh iya. Madura. Selamat jalan ya. Saireng sing wis kadadean. Senopati Joko Berak sing nang Cinde Jinggo bakal nrimo pidana saka panjenengan ingsun. Biar Joko Berak Gusti Patih Sindurjo niku. ingsun maringi panguwasa ning Bang Wetan. Ewa samono kabeh para kompeni-kompeni VOC akeh sing sira pateni sing tanpa pamit marang panjenengan ingsun. Mula anane jeneng sira dadi gantining bupati, gantine Sudarmo Kakungira iki sangka pangkat-pangkat sangka bangsa Walanda. Lah kok bangsa Walanda akeh sing sira pateni tanpa pamit marang panjenengan ingsun, mula ing dina iki bakal nrimo pidana. Abdi andika kula pun Joko Berak namung nderek kersa panjenengan dalem Gusti Patih Sindurjo. Nah, iki Tuan Jenderal. Oh, iya. Saiki Sawunggaling wis nurut apa sing dadi pentan ingsun, apa sing dadi paukumane. Iya. Mula ing rene anane panjenengan ingsun dadi Rentiono Patih pindha sarianing ratu iki bayaran sangka panjenengan kabeh. Iya. Ya sing ndak suwun bisa ngadepi dhewe apa karepe sira kabeh marang Sawunggaling ya. Iya. Nah, Sawunggaling ya ben apa sing dadi karepe yen ora gelem dihukum ya piye carane. Oh iya. Jangan Ya khawatir. Sawunggaling Niki. ing rene para VOC liwate menang panjenengan ingsun supaya jeneng sira nrimo pidana. Lah mbok menawa jeneng sira ora panyuwun apa-apa sadurunge mati iki nyuwun marang Jenderal Van der Leer lan Van de King, ya. Nah saiki wis katontonan kaya ngene tak tinggal ngaso sawetara adepono dhewe ya. Iya. Mau kamu mau bicara apa dengan saya? Joko Berak mung nurut apa kang dadi karepmu. Perkara mati lan urip dudu londo sing gawe ning panjenengane Gusti Kang Maha Kuwasa. Londo apa iso mateni Joko Berak? Pertanyaan Belanda 31. Kamu aku naikkan kapal di tengah laut. Perlu aku limpar, tahu? Hah? Gelem kok cancang tapi nek karo rambute nonik-nonike londo sing akeh 1144. Mana bisa itu, tidak bisa. Apa kamu itu? Jadi pokoknya Sawunggaling mau saya ikat, mau tapi minta apa? Rambute nonik-nonike londo. Rambutnya noni, yang termasuk anak saya.
Osoh overdoma. Tidak bisa itu. Menentang dengan Belanda kamu. Kamu Budiyo, kopat kapito kaya manuk beranjang, kaya buntute ula tapakan, kekejero kaya manuk beranjangan. Rikato kaya perenjak nyamber walang, wong siji musuh wong sak negara umpaman. Kinepung wakul binaya mangap, gak bakal bisa menang. Derek kersane Kang Mas Raja Maulana karo si Dewi Sabit. Kene gedruk lemah kaping 3 bakal dibiyantu kabeh apa kang dadi perlu. Ananging kaya durung titi mangsan. Yen dina iki bangsa Kompeni bakal mundur saka bumi Nusantara. Yung Dewi Sangkrama di Demang Boyosur. Kanjeng Rama Temenggung Jangrana. Joko Berak sawunggaling nyuni dipangestu karo jeneng para Kanjeng Biyung Dewi Sangkrama. Yo, lali-lali aja nganti lali Kompeni kang ana bumi Nuswantara kabeh. Eling-eling den eling Kompeni kang ana bumi Nuswantara kabeh. Dinane iki Joko Berak trima ngalah nanging mau kalah. Iling-ilingen wekase Joko Berak Kolmak Sasra negara sawunggaling. Pancen dinane iki durung titi mangsane jeneng para minggat saka bumi Nuswantara. Nanging Joko Berak Kolmak Sasra negara sawunggaling. Uga kabeh para pahlawan-pahlawan bumi Nuswantara kang nedya mbelani nusa lan bangsa ora bakal lila lair terus ing batine jeneng para tetep bebodro. Eneng bumi Nusantara wektu dina samengko. Entena titi mangsane yen wis ana wong cebol kepalan kang saka lor wetan sangkan parane ireng cemani pakulitane yen wis teka menyang bumi Nusantara kang nganggo umbul-umbul gendera kelaras Kompeni sandhane kabeh bakal tumpes sak cindel abange. Sampai di sini saudara-saudara sekalian yang terhormat, tugas kami menghibur Anda sekalian malam ini. Jangan lupa, Ludruk Putra Bakti menghibur Anda tinggal 3 malam saja. Sekali lagi tinggal 3 malam saja. Untuk besok malam, Ludruk Malang Selatan mempersembahkan cerita Pak Sakera. Sekali lagi, Pak Sakera. Komentar kami rasa tidak perlu. Cukup Anda saksikan besok malam. Selanjutnya dari panggung kami sampaikan selamat malam, selamat jalan, sampai jumpa kembali esok malam di tempat yang sama. Tetap merdeka.